Pun genah mungkin napa niku napa mriki niku nggih, alhamdulillah nggih, niki tepangne kula Tarno, niki Pak Mantri, niki Mas Agus. Nggih, niki sedaya mawon niki napa niku berangkat saking Masjid Darul Qaror, bahwa Masjid Darul Qaror niku gadah program nggih napa niku nyampekne amanahe rencang-rencang bahwa ada kumpulan sedekahan. Jadi belajar sedekah dan belajar untuk menyampaikan pentingipun agama. Dan itulah program di antarane kula kaliyan jenengan niku kan Islam. Kalau Islam niku gadah tanggung jawab nggih, pertama niku napa niku, pertama nggih saling mendoakan. Di dalam habis sholat niku berdoa niku didoakan sedaya sedherek umat Islam. Kemudian nomor kalih niki silaturahim ngeten niki, bahwa mengunjungi sederekipun Islam. Kemudian yang nomor tiga niku yang paling penting saling menasihati pentingipun akhirat. Bahwa dunia niki sementara, akhirat niku selama-lamanya. Dunia niki sedaya pun paham butuh bekal gitu, bekale napa ten dunya? Ten dunya nggih bekale pados sandang, pangan, papan ngeten to nggih. Nggih pados arta untuk napa niku kehidupan sehari-hari. Lah, sing sering dilupakan kan perkara akhirat, bahwa akhirat itu perkara yang sangat napa itu lama, butuh bekal. Bekale napa ten akhirat? Nggih menika iman, amal soleh. Bahwa iman itu penting, amal itu penting, kemudian soleh niku untuk Kanjeng Nabi niku sangat penting. Bahwa iman itu adalah seperti akar tumbuh-tumbuhan ngeten iki nggih. Jadi kalau imannya itu sae, maka kehidupannya itu akan baik. Gitu. Kados pohon itu kalau akarnya bagus, maka akan tumbuh napa suatu pohon yang akan berbuah baik gitu. Nah, iman itu nggih ngeten niku, Mas. Dados perlu diusahakan. Kalau lemah, apa, kalau iman kita lemah, maka nanti bangunan apapun nanti akan apa itu goyang, akan roboh. Lah, caranya pripun? Cara apa itu meningkatkan iman, diantaranya meningkatkan iman itu nggih silaturahim niki, membicarakan pentingipun agama niku imannya akan meningkat. Jadi iman itu akan meningkat kalau kita sering-sering membicarakan napa pentingipun akhirat. Bahwa akhirat itu sangat perkara yang sangat penting yang akan apa? Kalau sakit, sakit selama-lamanya, kalau senang, senang selama-lamanya. Ini kan perkara akhirat. Tapi karena lemahnya keyakinan kita sehingga seolah-olah kita abaikan. Tapi kalau perkara yang hari-hari kita apa itu geluti, kita hari-hari kita cari uang, uang kan penting gitu. Karena hari-hari kita bicarakan, hari-hari kita cari, kelihatan uang itu sangat penting sekali. Padahal uang itu berlaku di dunia saja. Hanya beberapa tahun. Kita kalau sudah hidup di dunia itu berapa tahun ini, mungkin kan umumnya orang itu di dunia itu hanya 60 sampai 70 tahun. Padahal kita sudah di dunia berapa tahun, tinggal berapa tahun lagi. Ini kan kita tidak terasa, tidak kita pikirkan. Nah, inilah bahwa nanti yang berlaku itu adalah di sana itu amal dan iman kita. Nah, pripun carane nggih, diantaranya seperti itu. Kita kalau mendekat orang wangi akan wangi kan ngeten. Kita akan mendapat apa, mendekat kepada orang yang soleh akan ikut akan menjadi baik. Di antara seperti itu. Nah, ini di antara kanca-kanca ini nggih usaha, mboten guri mboten, niki usaha pripun kalau orang yang menyampaikan, kita melihat seperti orang bermain bola, kita lempar ke dinding, bola itu kembali kepada diri kita. Jadi kita itu kalau menyampaikan kepada orang lain, maka Allah akan memberi kepahaman kepada orang yang menyampaikan itu. Jadi bukan kita itu menyampaikan, wah, ben pinter mboten. Untuk diri kita sendiri, dan yang kedua itu belajar sodakoh. Kenapa belajar sodakoh? Sodakoh itu akan menolak balak. Kita sebagai mungkin kita sodakoh, maka balak-balak yang menimpa diri kita tidak akan melewati kalau kita sudah sodakoh. Inilah mungkin belum bisa yang banyak kita ucapkan subhanallah, alhamdulillah, itu sodakoh untuk diri kita. Belum itu tulang-tulang kita itu butuh sodakoh dengan ucapan kebaikan-kebaikan. Kalau ya baik, mungkin kepada anak kita dikasih apa seperti itu, sesuatu yang baik itu adalah sodakoh. Bukan harus berarti uang, harus berarti makanan, enggak ya. Jadi sodakoh sebaik mungkin, sepagi mungkin, biar kita itu apa itu dijauhkan dari malapetaka di dunia. Insyaallah. Ini ya. Nah, mungkin pertama kali yang akan dipertanyakan nanti di akhirat itu adalah sholatnya. Sholat itu akan dipertanyakan pertama kali. Tidak akan menanyakan apakah kamu di dunia itu punya harta sekian juta, sekian miliar, tidak. Apakah kamu punya tanah sekian luasnya, tidak. Yang ditanyakan pertama kali adalah sholatnya. Apabila sholatnya baik, semua maka akan dianggap baik. Tapi apabila sholatnya buruk, ya nggak sholat, bolong-bolong, itu nanti akan dihisab semuanya. Jadi perbuatan kita Mulai kita itu balig sudah menjadi kewajiban kita itu harus ibadah pada Allah, kita harus sholat, kita nggak sholat nanti apa yang kita miliki itu akan ditanyakan oleh Allah. Ini rezeki dari mana? Rezeki semua datangnya dari Allah. Kenapa tidak kamu gunakan seperti ini? Tekok nih. Tapi nek sholatnya saya, nah semua nanti akan dianggap baik. Jadi tidak ada hisab, insya Allah nggak ada hisab itu kalau sholat baik. Ya, jadi saya mohon nek saged dijagi sholatipun nggih. Dijagi sholatipun, nek saged nggih luwih sae niku berjamaah. Jadi ini kok nggih Bapak nggih. Jaga sholatnya. Insya Allah nanti akan diberikan kemudahan, tidak hanya di dunia saja, nanti di dunia akhirat dan kita udahlah nanti rezeki pun akan dimudahkan. Yang penting itu kita jaga sholat kita. Insya Allah Allah akan menjamin rezeki itu bagi orang-orang yang takwa itu sudah ada jaminannya, sudah dijamin oleh Allah. Ya ya, ya anu nih ayatnya. Wa may yattaqillaha yaj'al makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa bertawakal pada Allah maka baginya jalan keluar dari setiap kesulitannya. Dan Allah akan memberikan rezeki dari arah mana saja. Dari arah mana saja yang tiada disangka-sangka. Jadi mungkin dari sana, dari sini nggak tahu. Ya itulah memang kelebihannya orang Islam itu nanti akan diberikan kemudahan. Segala sesuatunya akan diberikan kemudahan. Yang penting barokah. Jadi bukan banyaknya rezeki, tapi rezeki yang barokah. Apa tuh barokah? Barokah itu adalah sedikit tapi akan membawa kita kebaikan-kebaikan. Jadi sedikit itu akan membawa kita itu ke dalam kebaikan-kebaikan, taat kepada Allah. Ya, bisa juga banyak. Apalagi orang bersedekah itu akan dilipatkan tidak hanya 10 kali. Tidak terhingga 7 hingga 70 kali. Contohnya seperti padi itu. Padi di sawah itu kita buang satu padi itu keluar berapa tangkai dan satu tangkai itu isinya berapa kan itu. Itu sebagai gambarannya seperti itu memang. Insya Allah ngeten mawon, Mas. Nggih. Jadi napa diutamakan atau tadi apa tuh jamaah pun insyaallah jadi jamaah. Insyaallah. Kono ngoten mawon. Jadi ya riyen nggih. Nggih, mboten salam, Pak. Pak, sewu. Nggih, tepang nih. Nggih. Tepang nih pun anu, kenal kula, Pak? Dereng. Kula anu mantune Bu Sandi ler kantor dusun. Tepang nggih, Bu Sandi ler oh ler kantor dusun. Oh nggih, niki Pak Mantri pun tepang nggih. Niki Mas Agus niki kilan masjid nggih ta. Kangge niki sedaya niki napa niku berangkat saking Masjid Darul Qoron mriku, bahwa Masjid Darul Qoron ini gadah program nggih menika ngendangi sedereke muslim. Bahwa kula kaliyan jenengan Islam nggih. Karena Islam niku napa niku gadah tanggung jawab nggih menika pertama niku saling mendoakan. Maksudnya mendoakan umat muslim pun kemudian mereka niku saling silaturahim ngeten iki nggih to. Nomor kalih, nomor 3 niku saling nasihat menasihat penting akhirat, bahwa dunia niki sementara, akhirat niku selama-lamanya. Nggih nika bahwa penting ini pun dunia pun paham sedaya pados sandang pangan nggih to. Lah pentingipun akhirat napa? Penting akhirat nggih menika bekali akhirat niku iman amal soleh. Bahwa iman ingkang sae terus amal ingkang sae ngeten niku. Karena iman niku perkara yang sangat penting. Menapa kok sangat penting? Iman niku kados ibarat akar dalam pohon gitu. Jadi iman niku kalau imane sae maka tumbuhan niku akan sae nggih, Mbah. Nah nikilah penting iman karena iman iki syarat masuk surga. Kenapa masuk surga? Amalan apapun kalau tidak beriman tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Meskipun sholat ingkang sae gitu, tapi mboten beriman kepada Allah, mboten karena nilai taala nggih mboten diterima. Nikilah pentingipun iman. Mungkin ya iki kanca-kanca nggih ngeten niku dalam usaha gitu. Dalam usaha belajar pripun amprih masuk iman itu dalam diri kita. Karena iman itu akan masuk kalau sering dibicarakan. Kenapa? Kalau kita hari-hari kita bicarakan pentingipun akhirat, sering kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, itu tidak terasa itu iman kita tuh meningkat. Tapi sebaliknya apabila kita itu hari-hari yang kita bicarakan adalah kebesaran dunia, apa itu kepentingannya, apa itu dunia, maka imannya akan lemah-lemah-lemah, yang meningkat adalah apa itu kepentingan pun dunia. Itulah. Niku diantara ini pun maka diantara kita semua itu belajar di sana itu. Apa niku ada usaha tadi, pertama nggih, pertama belajar sedekah, kemudian yang kedua niku belajar menyampaikan penting pun agama. Paham nggih, insyaallah nggih. Karo nomor kalih nggih, napa sing niku sing berlaku niku nggih, napa niku nek laki-laki mengke disarankan memang apa salat jamaah, tapi nek bapak itu nggih ten griya mboten napa nggih ta, ngaten niku. Nggih. Ya, alhamdulillah sak mangke sampun. Dikata-katain dikir, Pak No. Kersane napa niku hingga mantun. Grahe pun pinten tahun iki? Pun 9 tahun. 9 tahun lah nggih. Sabar nggih, Pak No, nggih. Nggih, sabar nggih. Nggih, alhamdulillah. Nggih, nggih. Soalnya kan sampun nol. Oh. Nggih. Nggih, pentingnya penting kan berarti kalau orang beriman tahu kembali memang akarnya itu beriman. Kalau beriman, walaupun keadaan sakit, sakitnya akan menggugurkan dosa-dosa gitu. Tapi kalau mboten yakin kali kepada Allah, maka sakit kita hanya tambah sakit dan di akhirat malah tambah napa itu ganjaran kali Allah. Maka pentingnya pun yakin kepada Allah, ingat kepada Allah niku adalah obat. Ingat kepada Allah obat, ingat dunia adalah penyakit. Niku anu kata ulama. Nggih. Gitu nggih, vonis dokter sampun mboten nggih, alhamdulillah masih diparingi panjang umur. Oh, nggih, alhamdulillah. Dokter sampun angkat tangan. Oh, ngeten. Dokter nggih. Ini memang napa ini hidup kita no ten dunia ini modal gitu. Jadi modal ini waktu kita masih bernafas, masih hidup di dunia ini modal. Meskipun kita dalam keadaan duduk tapi ingat kepada Allah, membaca Allah, subhanallah, ngaten niku mungkin ten akhirat niku ten ditanamkan pohon-pohon subhanallah niku ditanamkan. Nah, ngaten niku tadi dianggap perkara akhirat itu penting dan sangat mendesak, ngaten nggih, insyaallah. Dikatai selawat, Pak No. Sallallahu ala Muhammad niku pun sah mikir pinten ewu pun aku kata-katae lah mengke batin niku nyuwun enggal kesembuhan ngoten. Kadang kan nggih ngaten, kadang nggih utang, kadang supen. Nggih. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sing sak kata-katae. Utang nggih. Napa niku? Oh, nggih, alhamdulillah. Memang obat nggih niku nek dalu niku sepertiga malam niku memang apa langit dibuka untuk siapa saja yang bermohon itu dikabulkan, insyaallah memang ya. Kan kan nyepeng tasbih pisan mboten kesupen. Nggih. Jadi dicepeng mawon enggak kelingan. Oh. Niku 43 nggih. Nggih. Salah. Amin niku mawon. Nggih. Karena makanya saya emotipun dalu ngoten nggih, kemutan ngoten nggih. Nggih. Dalu. Nggih, alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah paringi panjang panjang pun. Nggih. Memang nggih niku apa modal kita yang paling penting nggih niku, tadi kita diberi umur kemudian bisa ingat kepada Allah niku merupakan apa hadiah yang sangat berharga gitu. Nggih, insyaallah ngeten mawon dan kurang lebih kalau ngapunten lagi, Mbak, terus nang dikira. Niki dipun tampi niki namung saged. Nggih, mawon matur nuwun, Mbak. Assalamualaikum, Bu, monggo. Nggih, aku kono nggih. Assalamualaikum. Nggih, Mbak, alhamdulillah, Mbak. Pun tepang sedaya niki, Mbak. Pun tepang. Oh, nggih. Kula ler kantor dusun mantune Bu Sandi. Tepang ler dusun kantor dusun kok. Nggih, kidul. Masjid kidul nika. Niki Pak Karmun. Niki Pak Mantri. Yogane Pak Karmun. Pak Karmun malih. Nggih, nggih. Oh, nggih, nika Mas Agus. Niki yogane Pak Singgih. Kilan masjid. Tepang, Mbah. Pak Singgih tepang nggih. Kesupen. Kesupen. Nah, Pak Singgih biasane yo kabare yo petak-petuk ae. Oh, nggih. Arene aku gak iso mlaku. Nggih. Ya wis ngene iki. Oh, nggih. Iki yogane nika. Nggih. Nggih, pun tepang nggih sedaya nggih. Nggih. Nah, alhamdulillah, Mbak, niki tiyang masjid Kilan mriku niku napa gadah program nggih ngendangi tiang-tiang Islam ngeten iki. Dadi niki kanca-kanca niki perwakilan saking masjid mriku ngendangi napa niku sedereke muslim, sedereke Islam. Nah, kalau sederek niku kan napa namine gadah tanggung jawab. Kalau sama muslim gadah tanggung jawab, pertama nggih niku saling mendoakan, didoakan, Mbah. Dadi sesama muslim didoakan, nomor kalih niku diendangi ngaten niku silaturahim. Diendangi ngaten niku, nomor 3 niku Nyampe ini pentingipun akhirat, bahwa dunia niki sementara, terus akhirat niku selama-lamanya. Lah, nikulah pentingipun menapa niku sederek muslim saling ingat mengingatkan. Ten dunya niku mboten dangu, Mbah, sekedap mawon nggih to. Namung pinten paling lama nggih, mboten wonten sampai 100 tahun, mboten wonten sakniki. Di antara tiang-tiang ten dunya niku rata-rata 60 sampai 70 tahun mungkin pun pindah ten akhirat nggih, Mbah. Lah, niku butuh bekal, Mbah. Bekale napa ten akhirat? Ten akhirat nggih bekale iman, amal soleh, dados pados iman, pados amal ingkang sae ngaten niku. Karena iman iki ya syaratipun masuk surga, Mbah. Mungkin syarat napa niku pengen kehidupan sing ingkang sae nggih to. Dan niku perlu diusahakan, kados ten dunya niku pados arta, pados napa niku sandang pangan ngeten niku lho, Mbah. Dadi ten akhirat insyaallah napa niku lebih panjang lagi kehidupannya. Lama sak lawas-lawase gitu. Sak lawas-lawase. Nggih, insyaallah ini saling imut-imut pun anu, Mbah, salat, Mbah, ten mboten salat. Anu, anu, saya. Oh nggih, anu saged maos syahadat. Asyhadu ala Ilah. Cek to. Asyhadu ala Asyhadu ala ilaha illallah. Ha illallah wa ashadu wa as Dua as wa dua dua wa asyhadu ana dua ala Wa satu ana. Wa asyhadu ana Asyhadu ana Muhammad Muhammad dan Rasulullah. Nggih, niku ngenyar-ngenyari agama kita, Mbah. Dadi Islam kita ben mancep mulih ten manah kula niku syahadat riyin gitu. Karena pun dangu mboten salat napa pripun ngaten niku mengke napa niku pun pripun nggih? Kesupen. Kesupen nggih. Dados mengke sing pertama sak bakdan niku sing diemut Allah, Mbah. Sing diemut Allah yang menciptakan diri kita, yang menciptakan makhluk-makhluknya itu. Jadi kalau kita ingat Allah itu namanya obat. Jadi obatnya tiang niku ingat kepada Allah. Tapi kalau ingat kepada dunia terus mungkin dados penyakit. Nah, nikulah mungkin setiap saat napa itu sebut Allah, mungkin suatu saat kalau dipanggil Allah itu mudah gitu, insyaallah nggih. Nah, niku. Biasane nggih, Mbah. Allah Allah ngoten nggih. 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 Masya Nek Allah. tilem mboten saged tilem ngoten niku, mboten saged tilem ngoten kok nyebut asmane Allah nggih, Mbah. Nggih. Iya, Pripun, Mbah? alhamdulillah. Nggih, Allah. Nggih. Allah. Sing kathah, Mbah, pun sepindah. Allah. Sing kathah dibolan baleni nggih. Nggih. Iya. Pripun, Mbah? Allah. Allah, alhamdulillah, Mbah. Allah, Allah ngoten nggih. Nggih. Nggih, nggih. Nggih, insyaallah. Pun cekap ngeten nggih, Mbah. Oh, Badhe nyuwun pamit. nggih. Nggih, jenengan sing nggih. nom-nom jenengan dungakne ben napa di Lancar rezekine. Nah, lengkap rezekine. Nggih. Dimudahkan segala masalah nggih, insyaallah, Mbah. Nggih, matur suwun, Mbah.